Tak kono ora itu. Budi yang biasa aja. Hah? Jeneng cilik ya. Kalo kan dua tuh sangat besar. Ora omah 16 iku kok. Tapi udah gede kita ya. Iya toh? Iya tuh tambah mengisor kok dia. Kita tambah mengisor kok pedot kono, Bos. Iya, kono mudah mengisor. Kono kena mudah mengisor kok kono entek. Cuman dawur ngelole. Jenenge angin muter ya. Dekat, lihat. Loh, direkam serem ya kapan? Josok lho. Tapi ku mati ya. Ing rekam. Ngebor iki, Bos. Hah? Ngebor minyak. Kuasa Allah ya. Cuman kok waduh pisan, cilik ngono. Sorake Bos ku ora mbok sorake pedot, dadak wis pedot. Pucuk iki seko ngisor pisan. Ya Allah, ya Allah. Ada ni kan? Ada ni anu, ngetan hancur. Tuh, mau nggak parung yang gini? Mak ibu kan hilang lagi.